cuman nanas mateng-mateng kok pun dua. Leke pangan dewe ora dadi tak kei. Tinggal tau kebocah bocah ki wedan. Sone searching lah jali mengabusi wong nang ngene. Teman iki si mandiri nah tenang lah minum anget usia aku kapok tak antar ini antar kei siji loro telu mulai cah yo sik sik eh iki ngene iki yo wit de to sing kenal ece ah ece lo di drum iso ben masuk yo kaya mlebu iki ayo main dong kaya mlebu lho hei ojo Doraemon lo benjong dah sing lo ayo lo cah ayo ben tapo ngawu benjong lo priang iki botak siji kanca dhewe cuma botak ae yo wae lomongane botak kuwek nyusahne wae iki turu opo piye kok
malah beneran cuk, malah kelong beban dia cuk, lemes. Apa kayak? Nah, kaya wonge. Ayo kon, kabare piye? Waras. Waras. Ya sekarang minggu ini. Randuwe apa, Cak? Randuwe apa? Gimana, Pak? Gini.
plong iki. Tapi kocoknya pecah. Pecah jenenge. Pecah sama internale penting ki saiki. Kocoknya pecah ki tulisane pedot-pedot. Saiki ngene, luwano. Jangan menilai orang itu dari sisi luarnya saja, guys. Ya. Ya, aku ngomong apa kowe? Lanjut. Ora ngerti ngomong apa sih. Kocoknya pecah nek nggen tulisan ya pedot-pedot iki sing iki sing iso bocah guraku wong ya ora iso ngono lho yo iki ape handal asline ngono botah ya iki barang nanas asli yo mau nek barang nanas nanas duh nanas kuwi iki tapi legi cah legi bolmu kuwi legi oh jajalan ora ngandel legal lho cukup wae tapi legi enak legi wetenge loro milih ndi ayo legi to enak. Yo wis kok ora milih badok nek karo arep badok kok ngono entek-entekno kabeh ngono bene ora mboke ya ora apa-apa ayo ora milih orang gugus pas panganan kok ngono masakno dhewe ngono malah kok nek HP ku rusak aku njaluk obat e obat apa bene nek berloro metu to bodhe dhewe iki obat Batengan, wah, permen. Batengan lo, tak kelise. Miruku. Apa dia obat dia itu? Dua. Itu kena dia. Iya, batengi. Cuma senang lagi. Iya. Anu, warungnya lek semi. Wah. Permen tak pernah lek semi, lek gemi. Gak diombe ya lo. Diombe. Diombe lo. Penencer utake. Ayo, diombe ini. Ben mari. Banyu nih, bo. Saya gorde, bo. Kamu pengombe keren asalo. Ben, tamu, tamu dan tamu rambut jadi. Angger enak-enak, koncone ra diundang, angger soro ae sambat ning koncone. Aku masih kesel nek ngono. Heh, nggih. Wis jombe. Wis jombe. Wis mari. Wis. Langsung mari aja lu. Dalem gila. Langsung mari. Kan ngejos obat kuwi yo. Wis. Tuku ra dini. Ya lek semi lek semi lek semi iki obate tukune nanti pito yo ora tau ngaruh to lho lha nek obat tukune nanti iki dombe langsung mari cah oh iklan e wah angel ngobrol karo wong botak iki saiki kuwi pertama mbok pembelajaran yo tak lho pengen opo-opo nangah enak apa dikoncone aja dipangan dhewe janganlah jadi orang yang serakah enggak apik. Iki asine bener makan opo jaket mau kok. Coy, jeneng dalil le. Jeneng wae penasehat ya. Umat to. Dalil ngono. Ning langgar. Asine dhek iki seneng karo iki to asine. Seneng apa iki? Bukan seneng apa to iki. Lah seneng maksud e ora seneng cinta ngono. Ah, wis deg-degan iki. Seneng sayang lho asine penasehat. Cemburu karo aku mah to. Emang aku cowok apaan? Ya. Aku apa yo gelem ambek kowe. Weh, gila banget Doraemon kowe jijik oi. Jijik ya. Iya, jadi deket-deket. Ade, ade yang mana ya? Ade, aduh, ade siapa ini? Ade, aduh, ade siapa ini? Ke bolonya di koncone ini? Pengen ngobrol lu. Aduh, ade, ade siapa ini? Ade, aduh. Ngapain? Bikin akal-akal.
Ngopo meneh. Kenapa saya cari mbahku sih? Ramari-mari itu. Kapok. Kebak itu berdas kan. Aduh, dalam bahaya yo alam bola saiki semari to semua yo wis makane lagi ne yo jangan popong ngomong karo kancane iya aku yo ngomong lah iya kowe ngomong nek ra diteter bakal ngomong makan kowe iki kene urut karo kancane ora karo keluargane yo to. Saya ingin ini baik. Tinggalkan masa lalu, kita jalani masa sekarang. Jadi kita nyanyi bergembira, oke? Lanjut sendirian. Ayo, Anggar melebu lewat kene, metu ne, dipanggane kene. Hebate dolewane mbene ngene iki. Melebu arep metu panggane. Yo piye wong aku urung teko 1000 nembe oleh 3 kok piye. Ayo ayo nyanyi, penak iki nyanyi, ora usah rasah mbok potong-potong. Nyanyi yo. Wis teko 1000. Sidone apa ora iki? Ya ya lanjut. Tekan iki yo. Drami lho. 1000. Kan biyen 1000. Wis 3000. 3000. Ora mundak. 3000. 3000. Tolong ewu kutone ndi? Oh iya. Aduh lari mana tuh. Loh ya wangi nyanyi tuh wangi nyanyi tuh. Tolong ewu kelarangan. Bilo tolong ewu setengah. Kelarangan Larang deh, larang jong rusak sendiri Mbah Didi Nggak usah ngomong nih kuih. Nanti jangan bersedih, kita gembira. Aku senang. Yo, nanti. Wes, sudah larang.